Mulai gede apane? Ngomong ngene-ngene iki. Mula anggere di-PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngawur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono. Lho, teke sapa iki korden apa ya? Plek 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 plek. Piye apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek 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 plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Loh, Kak Isa. Ha iya nyengket kates dul ngono iki. Bluklek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Ngapa lho senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iku suarane didandani ora. Nek dandane piye? Cenglet. Dikentrengke di betel telake. Nek kowe nyawang biasa. Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe iki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kono, awake gedhe lemu. Iya. Jan luar biasa Pak Dengaren iki. Apa? Pak Dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton iki nganti tau ana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi ta? Awake jan iso singsen lho. Wah, globyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Wo. Sura kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijonarko. Ya, aja tok ece kuwi ya anggepe. Lah niki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Iya kurang ajar kowe iki. Kok minta jangkar sik putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya, telelap. Lah lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok Iya. Lah bawane napa? Ah sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rina sayang ngalilo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan dosa. Patu. Kamu atiku tan kuwawa
mikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang merak ati ya ati suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ya wis senengane ngono. Ngapa? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Ayo teruske kok. Sak kelakuane diteruske ora? Ayo teruske. Iki wis rampung. Hah? Ora kerasa. Sone iki nek wis rampung rak ya omong. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae, ora usah digedruke, cahe ra iso joget wis. Iya. Iki ketoke awake luwes ning ra iso joget. Joget ming kaya mentok mlaku wae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dinggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngapa? Ayo main luwes. Masa? Yuk. Kok suarane loro dukan iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe rasa digedruke ra apik wis delok ora. Ya monggo ya.
jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong wes aku tresno. Ditane wong seneng tunggal sebale. pitane lungguh jejer saben dinane. Saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Itu digawe loro. Agawe maraning ati. Atiku digawe bingung. Kembangke mawar tresnaku. Sampun, iso joget ra? isa ya kuwi sing marai saya gedhe. Apane? Jogetanmu iki lho. Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omahku tak kilani Kak ya sempet-sempet. Wah iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket degul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang Kok nganggo. rambutnya tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun Mbak Tati. Senengane Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora bayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ingin dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar. Kalih Kakang Garing. 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan. Ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menawa kula Kakang Semar Nala Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kaleresan mekaten Pukulun? Kakang Narada. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Monggo. Dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora tak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Mboten, kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Samenika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun, menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun? Menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinamar kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki?
Balah ngoro kok kaya tuk. Edan. Berarti pukulun ora kaya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar gareng kala Petruk. Iya pancen mengkono. Wiladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru ning kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring delamakan. Titah ora luput ora kleru. Teka arep cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun sampean ora mbalekke Kakang Semar gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kencang marudayang pak pong bolong kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Trada ki menapa malah gumujeng. Nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa. Malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada. Nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajrih kalian Sestri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Cis Trisula Ratu Mama klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Bathara Narada. Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikiti. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake nek delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didep ning Madukara pira? Yayi Sembadra
Si Kandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong ta iki? Pukulun, sanes kula pun janaka. Ora usah datang ngapusi, Bagong ta kowe? Pukulun. Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku ayo Bagong ta kowe? Heeh. Gajol sisan kowe. Kena iki le ngampet omong ngerkoso e. Trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dandosi Siwatami. Tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun. Piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Pukulun. Diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalikane ora gajek-gajek kendang. Sumubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca Kakang Semar. Aku ingkang prapta Kakang, aku teka bareng karo prapta Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Ibu sepodo-podo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yo kiai kok kaya udu ya, Rek. Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den apa? Ndara apa? Oh, genah udu iki. Ndara kok guyune kok nganti ngik-ngik. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar, cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe.
Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapanana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Cahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora ngerti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Ngapa ya? Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Sandya Balawan rom yok gumulung mangung siring sata Kurawa gambah ongke Tara. Iye. Arjuna ngunen paring adhawu. Netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta. Lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar. Mula dumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku. Supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung. Ora ana Panakawan siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Yata laruta saking godha sang Kurakala yen namo dosa sang Sri pukulon kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Nyaya Kresna Luntampa. Menawa napa pukulon dene sumengka tindakipun pukulon Sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata. Nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan lananging jagat lan curing bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-irang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka.
Dara. Iya. Ngendikane Iwang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulun dhisik. Yo. Tanpa pamit Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh bilih ngerayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru cetha kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng ngerayi panengahipun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga nggo pitung aja waton sak kepenahe dhewe kok ora bu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang aku melu. Ngendikanipun Iwang Jagadgiri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Kok Prabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek to kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Bareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ruwadine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to? Kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku ki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngenten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok kowe nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kosek. Wis to, wis.
Arjuna sabar, iki aku sing ngurus. Nggih, Koko Prabu rasah, kowe rasa nesu. Mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke, aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho, tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae ora. Oh ngaku wae. Petruk dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecure ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar ki tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mah guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Ah, kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbaya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepatan kula diagong mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu ora iki. Aku kok Werkudara muni asih, yang murah asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora badar-badarke. Ora ono. Klawer prek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojo mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengane iki rasane. Ayo medhen. Edan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora wae. Ning arep ora mlebu meneh, alasanmu mat ta. Bagong pancen edan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun.
kaya wonten dawuh Pukulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong kelawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan mapan ing repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Sula sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat. Merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake. Yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nanti Gong, Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Ayo cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pukulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong ndugal kewarisan. Mekaten nggih. Menake ora? Iya Bagong. Ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Pukulun. Bagong tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicukup. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewandaru lan Jayandaru. Bagong, dalem Pukulun. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring Sambikala wiwit Purwa Madya lan wusanane. Satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Pukulun. Ulun kundur makayangan. Nggih, ndherekaken sugeng tindak Pukulun. Iya Bagong. Bathara Guru ulun kundur makayangan kita tetep dadi dewaning para dewa. Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih, ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digo sewenang-wenang. Panguwasa kinarya gada. Anten-entene panjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Coba to. Kayu Dewandaru karo Jayandaru kok dienggo tek-klothek entok tek-tek. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trudo. Mulane kok sampun ngastu mindake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trudo kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejekaken wonten ing Kayiwangan Suralaya Adi maneh Bathara Guru.
Dampyak. Ah, golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis, ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan saka saning dat Kang Purwengdat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestakake dawuh. Durga mendhak kala sirna iki dadi uduming gaweane Bagong tok ning dadi gaweaning para Panakawan nggone bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning Gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk. Liya dina. Waduh nang kothak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning Gati Sura Sudrajan Kang Ratsuwa Brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng kula namung budidaya benjang sageta sangkung sae timbang sampun lampah.